ngono kuwi kok. Ora anu. Moh aku arek kedru. Malam Kemis. Kok sik. Piye Kowe to? meng karek tangting-tangting aku mikir. Malam Minggu, malam Senin, malam Selasa ki beda-beda kabeh. Kowe padha meng tangting-tangting. Niku ki tugase ngiringi. Ayo rak dheke gampang, le ngiringi ajeg. Lah aku ki wis mikir lambeku beda terus. Lah kok diseneni? Ya tak seneni omong ngono angger malam Senin tangting-tangting, malam Selasa tangting-tangting. Lah nadane iki niku kon ganti piye? Mula yo ora langsung diringi nek kira-kira aku iso lagi diringi. Lah le niteni sampean iso piye? Angger aku muni lak tegese iso. Oh. Wis wong lemu ora nganggo mikir. Wah. Malam Kemis. Saya akan ngiringi sapa? Kosike ya. Lah niku ki nganggo irama. Aku ki nganggo mikir. Angel mikir, angger ganti dina, ganti kalimat. Ora. Lah nggih. Mula sesuk ki nek ngejak nyanyi ki Kang Senan ning mburi dadi ora mirang-mirangke aku. Lho wau sing ngejak nyanyi sampean kok. Aku nyanyine dudu kuwi kok ngejak kuwi. Lah nyatane ya mlaku ngono sampean yo iya ngetes kecerdasan ngono mau. Lah ya bolane ya angel lho. Ayo bacutke malam Kemis. Malam Kemis ya. Malam Kemis. Kok ora diringi piye? Aku le muni angel. Jare ra entuk. Ya ora ketangting ngono. Ya. Malam Kemis. Wes Ming siji lah mau sampean muni ming ping tak ngono. potong cah siji, tak potong 75 kabeh kae. Weh. Sing kuasa ki sinten kok sampean sing Mbah motong? sapa? Mongko honore swidak tak potong 75 melah tombok to. Malam Kemis. Ayo, ora kompak. Kudune matur. Mas Siap, Bagus, Mas Bagus, para pemusik. Jenenge sapa iki? Lah sing Roni. lah yo bagus ta? Roni R Raga O Ono N nyaman I daginge akeh ngono wae. Iku daging oke iki. Ya ben Kok ora cocok ta? Sen tak gawe ra cocok kok nang kene. Ayo. Ya. Diringi nggih? Ya. Siap lho. Siap. Malam Kemis. Aku neng Inggris. Mlaku. Karo tuku linggis. Nang Inggris